Ano yan? Soalnya cocok gini bro. Ini kono ya. Ijan, ora iso, mau sao,
Lah yang ini. Ya. Piye? Ayo ning ndi? Adot wani. Adot. Ya aku yo wani. Mani. Aja ngasih-ngasih wong. Apa? Aku kaget. Kaget. Kowe kaget. Kaget. Disentakmu saya kaget. Disentakmu saya. Mana nih? Maksudnya piye? Aku iki kagetan. Aku wis ngomong ngono kok. Apa? Wis santai. Santai. Aman. Aman. Piye? Kok santai aman-aman? Wis kok. Menurut aku penak. Penak piye? Penak apa? Penak ke manut aku. Manut penak. Ya aku boleh gaya pengen ati ora iso goblok. Tekan iki. Yo. Oh alah maaf. Batin. Padha. Ora iso. Ora iso padha. Antene kudune ngono. Ora iso. Kalian batin kudune padha-padha. Ora iso. Aku karo iki beda. Bedane apa? Manutku cilik karo gedhe. Dua ada yo be malah gendilan lho yo gendilan gede pakai ngoceh yo coba malah mundur tapi manis ora aku yo ayo siap sedia ayo sih aku aku dia lah kowe aku tinggal rene aku nomor dhewean tak ning guri ae Gila cek. Kepindan. Biar caranya cuma nanti kena. Ojo yo. Aku jadi. Yo. Orang nyawang kowe. Aku iki tak mau menungso. Mlaku kok nyambe. Oh mlaku. Kalau dijelasno ngono lho. Mlakune yo rene. Aku bareng ngene kok. Tunjangan hari raya. Tendangan hari raya. Kepacar Quran we. Yo, kapok. Kemani tangan kosong. Kosong. Ngawur we, ngawur. Ada yo. Ora jadi nyata nek. Aja sira. Ini lho. Isi kowe. Awi keringetan no. Keringetan buat apa sadar. Kudune napa ki lho. Cepat alah.
Masuk, ayo kan. Ayo.